Berberi apa Ken? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Aku wis hafal tembok sakinah lho. Ya, ana temu pramuka apa lho, Ran? Ora. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat dalungane marga ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Iki Ken, Halo, tembok sakinah apal to? kapan? Lah mau ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewe.
Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Cantik banget. Saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku.
sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane rasku ora bakalan tersayang ora bakal koyak senajan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina aku pancen wong randuwe Isin jare simbo aku sing ayu dhewe ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling penak rabi wae aku rabi aku kenal cowok irunge rada sempok setengah tua iki awak lagi bosok raleh duwe saka simbok pengen nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran oh ya kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan ora mempan kadukun Jombang ora mempan kadukun ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren sak tulite menek power sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak polisi digebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya karena narkotika heroin putau dan
mati saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sakulite. Menek tower sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak polisi, dikebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, utau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu,
utane teko ora ono sing iso nganteni kowe sing tak tresno rasa sayang iki ra bakal luntur saate umur kowe rasa sumalang sayang
Purwakane pagot netra terus handulu nadyan tatan handangmu
sing wingi yo wingi kudu wong liya ning buri wis nguwake ati ngapurane sayang ora tak baleni warani atimu sing suci
Rasane kangen tenan rasane ra iso ketemu